Diganti ya Mas. Bareng-bareng Kapela Musik. Siapa nyanyi? Wes tak terima lakoni iki, nadyan apa tak sangga kowe ninggalke tresnaku gandeng karo wong liya. Tak akoni aku iki wong lanang tanpa bondo, senajan rapate ganteng aku koyo Arjuna. Apa penake tak santet nanging hukume dosa, apa penake tak bacok nanging wedi penjara. Nanging yen tenang dewae saya remo ning dodo, bunuh diri nganggo tali panggo tekro selera. Apa penake den wae mubeng lili desa. Ya peromisi Gumilang terima kasih. Eduardo Audio. Apa ora eleng biyen mangan sego kucing? Apa kowe lali nyecet bareng sepeda jengking? Apa ora kelingan tak utangke erok sopan? Wujud tresno, wujud sayangku mbok tinggal gelanggang. Wes tak trimo lakoni iki, nadyan apa tak sangga kowe ninggalke tresnaku gandeng karo wong liya. Tak akoni aku iki wong lanang tanpa bondo, senajan rapate ganteng aku koyo Arjuna. Apa penake den wae mubeng lili desa. Ya peromisi Apa ora eleng biyen mangan sego kucing? Apa kowe lali jejeg bareng sepeda jengking? Apa ora kelingan tak utangke erok sopan? Wujud tresno, wujud sayangku mbok tinggal gelanggang. Wes tak trimo lakoni iki, nadyan apa kowe ninggalke tresnaku gandeng karo wong liya. Tak akoni aku iki wong lanang tanpa bondo, senajan rapate ganteng aku koyo Arjuna. Apa penake tak santet nanging hukume desa. Sudah ada Ketet Ya total Lanangan. gajah sudah.